Eneng apa to, Dik? Enek sesuatu sing kudu dirembuk bareng-bareng. Masalah apa? Engko sik ngenteni bapak sisan. Iya. Pokoke dina iki kudu ana titik temune. Sampean kudu iso ngenteng-entengi permasalahan. Nasib. Kok mau aku sampune Pakno. Dadi sok rampas kok kentaan sampun is. Halo Sobat Jokin. Lah, sama ndi, Pra? Biasa. Mbok Jum. Urai. Lah kok ndi? Mlaku-mlaku tok i. Mlaku-mlaku ning ndi? Ya ning Kampung Riwil tok. Wah, coba aku ora takon, Pra. Selo bos. Bapak Jo iki posisine ndi? Biasa lho. Biasa piye? Ning Kampung Riwil. Wah, takon kowe marahi aja, Pra. Ya ora usah takon lho. Dik. Apa, Mas? Bapak durung ready to. Durung. Oke, Dek. Ijek teleponan karo koncone. Kat mau teleponan, Dik. Iya. Lama juga ya teleponannya. Ya nek sampean ora sabar, tinggalen. Ora, Dik. Aku sabar. Bob, apa sabar? Bob yang selalu sabar, Dik. Hao. Ih, gokil banget deh. Loh, Mas Bob ning kene to? Langsung dawuhi jenengan to, Pak. Wis kap mau. Nggih. Aku kira kondo-kondo to, Nduk. Nah, wong jenengan nembe asik teleponan lho. Lah kok kuwi malah turu to? Nah, wong kesuwen ngenteni kok. Ngenteni aku. Nggih, ngentosi Pak Mul tentara. Tak bukahi sik, Pak. Ora sah. Bola pripun to? Gen katok sing turu. Aku tak metu sedilut. Piye to, Ki? Sida rembukan ora jane. Mas. Awake dhewe ora belajar bareng. Iya itu. Kayak iki aku pas testing. Apa engko piye belajar bareng? Kene. Jotot kandhane. Yo kandhanono. Oke. Meneng ndi? Are kon kandhane jotot. Lah wong kowe tak dolani kok malah lunga piye to? Lah apa nongkrong ning sor talok Mas? Gajo bacot mager nang kene kok. Ya bahan-bahanan deh Mas. Bahan-bahan apa? Bahan bangunan loh. Bahan bangunan? Iya. Bahan bangunan apa to, Jo? Bahan bangunan gue gawe pager. Gawe pager apa to? Jare bacot mager ning kene. Mager kan artinya membuat pager. Aku belajar bareng ning kene piye? Kene gas. Siapkan segala sesuatunya. Apa Mas? Sinau ra nek letik-letikane ora amat no. Kene jangan khawatir. Tak cepake ketik-ketik. Yo karo ombene barang no, Jo. Mangan ra nek ombene yo seret no, Dik. Tenang. Kabeh iso tak kondisikan. Besok testingmu pelajarannya apa? Pelajaran sing paling tak senengi. Apa ku? Matematika. Kok iso mbok senengi? Karena aku ra iso. Lah aku sone agar ngawur. Saking pundi to, Pak? Golek kopi. Lah pundi kopine? Ayo wis tak ombe to, Nduk. Oh, pados wedang kopi. Iya. Kuwi
Mas Bob maksa sih turu to. Ketoke lagi mimpi indah, mula rasa-rasen arep tangi. Wis tak gugae sik nek nu. Kowe ning njero sik. Nggih, Pak. Bob. Bob. Tangi. Bob. Tangi. Ayah. Lah kok neng to, Bob? Napa gitu ayah? Iya. Wah, iya iki tengeng iki. Coba tengah kit sik. Aduh, ayah sakit ayah, sakit. Min. Min. Sikone sing panas-panas, Min. Tinggi napa, Pak? Iki lho, gulune si Bob ini tangeng. Enggak, Pak. Iku malah sandal ya. Niki yang ngerti ditapukke lak nggih panas. Mbok jangan sia-sia toh Hani. Biasane yang dipijetin yang pundak gini iki bendang cepet mari. Aduh. Tolong. Tangan ayah. Dasar. Nek ra banter iki malah koyo dilus-lus. Aduh, ayah. Slowly, ayah. Aduh. Slowly, ayah. Slowly. Aduh. Malah pijet-pijetan iki boyo yo. Yuk. Mika jasa pijet mawon to, Pak. Wong kene iki niate enteng-entengi si Bob iki lho. Bendang mari tangenge. Mbok digawe teh ngono lho, Nduk. Nggih, Vindika dawuh. Aku tawar bae di Lah ngopo? mergo nek sing gawe kowe teh dadi manis di. Aduh, slowly ayah. Aduh, slowly ayah. Aduh. Yen kowe niat tenan, ya diseriusi. Aja gantung ngene iki. Apa kowe ora pengen kaya momon, kaya mintul. Mereka ki wis rabi lho, Bob. Saiki malah wis duwe anak. Apa kowe ki ora pengen to dadi bapak? Kowe kuwi wis wayahe. Mimin kuwi ya wis cukup umur. Nek kowe serius tenan, ya serius. Ning nek kowe mangu-mangu, ya wis. Rampung ngono wae. Mimin gendang nentokke pilihane. Ben nentokke uripe dhewe. Aku tulung karo kowe. Bendang ono kepastian. Aku tulung. Ewang-ewangono. Ewangono aku. Ngenteng-ngenteng ke pikiranku. Slowly ayah. Slowly.